Matur. Mbak Mimin karo Mbak Apri jumeneng gitu. Maka jumeneng. Swara suling kumandang swarane. Tuli Kepenak unine. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Apri Mbak Mimin. Sugeng Dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Nggih, nderek bingah, nderek gabung lawan marga ingkang mapan wonten ing Bendungan Kedawung Sragen. Nggih. Iki acarane bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Disengkuyung Pak Diwan, ya. lajeng Bapak Bupati Karanganyar, ling ngupeni wong cilik tenanan. Nggih. 2 tahun setengah Pak, panjenengane ya Allah, cara wong bantu ki tepat sasaran. Cara BLT ki ora kleru jalur ngono lho, Pri. Lah ibaratnya Maksudnya tepat sasaran pripun? Lah niki ngopeni wong do meteng anyaran kabeh ngeten iki ra ya. Pama kowe ra diopeni apa ora turut trowong kowe lek malah. Trowong nggo napa to, Pri? Nyon sewu kula kan wong trowong nggih napa to, Pak? Alah kok men pijet. Oh alah. Kula nuwun karo kanca-kanca sedap malam, Pri. Iya. Nek Sragen wonten sedap malam. Ten Klaten wonten anu apa Pri? Pancali. Pancali ki apa? Paguyuban. Paguyuban Bayu. Sinau ki iso saka apa ae lho, Pri? Contone. Sinau iso saka Punggawa Praja, kaya penyanipun Pak Bayu kala wau. Aku dhisik pedagang asongan turut terminal, Mbak Mimin dhisik kaya ngono turut dalan. Nyatane nek ndek niat baik insyaallah dadi sukses. Ikhtiar niat baik Gusti Allah ngijabahi. Lho, lho. Tidak ada yang tidak mungkin. Kaya wong turut kali, wong golek pasir, wong ning Tegal. Nek kun fayakun Gusti Allah berkehendak lan kudu ikhtiar, insyaallah kabul. Tidak ada tidak mungkin lho. Ngono kuwi nggo motivasi. Oh, aku mau nonton wayang itu oleh-oleh apa to? Ngendikane Pak Bayu. Oh, aku mau nonton wayang didhawuhi Pak Bupati apa to? Oh, Bu Camat to ngendika apa to? Ngono ki until-untilan sing barang apik iki. Ora mung sing bribek sinden sing diceritake, ora mung sing paribasane tok kenalan ning kene sing diceritain ning kebecikan. Dan prastawa dalu niki nyun sewu bersih desa iki ora hura-hura. Neng Ya, sunahipun kebahagiaan itu pancen dibagikan. tur iki ya wujud syukur. Nah, syukur bilisan niat lan diimplementasikan kaya kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki. Dadi nek ana sing wayangan ngentek-entekke dana gur amburadul gur hura-hura kok kleru. Kebahagiaan itu sunahnya untuk dibagikan. Heeh. Aja dienggo dhewe ning ya senenge di dum malan wong pirang-pirang. Mergo manungsa ki sejatine makhluk sosial bukan makhluk individu. Nek aku sugih ya sugihku numrapi wong akeh. Nek pinter ya pintere numrapi wong akeh lan ngaten nika. Nggih, sareng-sareng ngoten nika. Ter yang ngene ya, Le. Punggawa Praja kuwi nek seneng budaya, kuwi mesti mutuske apa-apa nganggo rasa. Nah, ora grusa-grusu. Keinginane rakyat, aspirasine masyarakat iki kaya ngopo kuwi langsung diimplementasikan. Iya. Tur iki ya ora kleru dalu menika. Ngopo? Pak Juli, Pak Bupati Karanganyar kali Mas Bayu ki ra kleru. Kok iso ra kleru? Sing digoleki to bintang tamu bengi iki. Heeh. Neng Indramayu mangan petis. Artine jaluke bintang tamu ayu ning sing nggo linggis. Sakmono linggis sole. Lah iki ayu kabeh. Lah nyatane ya ngono kok nek ra klipur. Lha nek dawuh karo aku ya cetha kok Pak Bupati kok. Pripun? Anu mimine karo aprine sampeyan digawa anu Pak Petro. Oh nggih siap. Ndalah ya sampean ya iso berarti jodoh. Jodoh. Jodoh.
sapene pandemi iki sing ngopeniak dhewe sapa nek ra Pak Juliat Mono. Ket zaman pandemi ya. Nah iya. Ket zaman ya ampun nonton wong 10 virtual. Lagi itu ngantek saiki. Ora paribasan wong Bantu ki ora mung obor blarak. Ora mung ngono obor blarak. Ning berkesinambungan terus-menerus istiqomah ajek. Nah, wong Bantu nek iso ya ajek, wong ibadah ya ajek, wong sinau ya ajek. Kuwi sing angel ki ngono kuwi. Kadang kala dikeki cobaan. Ya Allah, kula nyuwun ngapura ya Allah mang paringi rezeki sing akeh ya Allah, anak kula ya Allah. Donga kaya ngono. Ning bareng dikeki kamukten, kawibawan, duite turah-turah terus lali. Terus dinggo sing dak sia, terus jumawa, sombong, takabur, akhire keseluru. Ora ngaten menika to. Nek kula ya ora, aku ya rasa humuk saiki ngerti dhewe. Apa? Pandemi semono tahun liyane dok cerita mayang kowe apa, Nduk? Aku adol kulkas Mbak Mimin. Terus meneh. Terus burine tak tekoni pripun, Bu? Ya ora apa-apa Mbak Mimin dhisik Mas kulkas saiki tak doli sithik mboko sithik mboten napa-napa, Bu. Ning aku wutuh ora dodol mas-masan, ora dodol kulkas. Aku adol awak. Weh, ya ora oleh no kuwi kok dodolan awak ki lho kuwi iki. Gur kulit larangan agama. Ger kulit karo kulit ra kelong weh. Kulit wutuh. Mbok nek kulit karo sapi apa wedhus kono kok mangsaku. Matur sembah nuwun sakecan wonten bendungan Kedawung Sragen. Nggih. Dawuh Mak Cangi. ngaturaken lelagon hari ulang tahun untuk Pak Bupati Karanganyar. Siap. Ya. Lagune Jamrut ning digarap karo gamelan kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Waranggana jumeneng. Ya, ki gen ngadeg jejer karo Mimin Apri gen ketok sing wedok asli karo sing wedok gadungan. Kok gadungan? Lah ya. Niki pesinere jenengan kok awake bedah-bedah kabeh ora sing set kaya kula ngoten nggih. Alah wong kuwi pawakan kok pralon ngono kok. Ya. Ya, Sinden iki sok ardo tak permak kabeh kok men kewes ngono ki lho ya men mendekati aku lah. Oke. Ada Budwi, ada Diajeng Chandra, ada Murni, ada Chandra Ayu dari Cilacap, ada Mayang leng lagi meteng. Kotak weling nek nembang sing bagian sing meteng kuwi aja seru-seru ngundhak nek kedadian sinden bayi ning panggung. Sing meteng sapa loro? Murni yo meteng. Masyaallah. Tiga. Lek men nggih meteng. Meteng isine apa kuwi? Lah niku petang sasi sikile metu. Lah ya, weh. Sinden-sinden iki lek meteng mbok aja bareng-bareng lek wayahe meteng kabeh aku bingung golek sinden no. Ngono malah ngrebuti nek sapa-sapa. Yo. Ayo, lagune apa? Jamrut. Ada Wiwi Ernawati. Nah, lagu Jamrut. Yo kanca-kanca, diaturne khususan untuk Bupati Karanganyar yang nembe ulang tahun. Selamat dan panjang umur, sukses selalu, pinaringan berkah saking Gusti Allah. Muga-muga apa yang menjadi cita-cita beliau bisa terkabulkan. Allahumma Amin. Amin. Yo Cok, Dwija Laras Indonesia. Yuk. Ya. Selamat ulang tahun untuk Bapak Bupati Karanganyar. Sukses selalu, sehat selalu, panjang umur.
Tepuk tangan yang meriah buat Pak Bupati Karanganyar. Wah, ya. Sugeng Ambal Warsa, Nggih. Bapak Bupati, Bapak Yuliatmono, Nggih. mugi pinaringan dirga yuswa, sukses lan Sukses dunia Nah. akhiratnya. Neng Kertosono tuku jamur diwadahi tampah. artinya Mugi Pak Yuliatmono panjang umur, berkah lan barokah. Amin. berkah kanggo apa kuwi jenenge, Masyarakat lah. Mergo sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat manusia yang lain. Ngono kuwi ya. Ngaten. Mbak Mimin, Mbak Apri. Injih. Badhe kula suwun malih setunggal apa jenenge sepisan maneh Pak Bupati tindak wonten pepanggungan. Kula badhe maringi cindramata kagem Pak Wah. Bupati pujudipun wayang Baladewa Ratu Mandura kagem panjenenganipun Bapak Bupati awet katresnan lan bekti kula dumateng panjenengane. Pak Bupati nyuwun tulung parang tindak wonten pepanggungan semindah malih Bapak. Nggih. Mboten ngira-ngira Menika hormat, monggo Pak tidak Julian menawi rasa Mono. hormat. Nggih, monggo Pak, parang tindak mriki Pak. Diatur nih, Mas Min. Mas, lah jenengan wis gelungan celuk Mas ya ora mlinguk. Nggih. Ya Mbak ngono. Nggih, menika Mas- saking Masuk kanca-kanca. imin ngono. Oh, masuk imin, nggih, Pak Bupati. Tidak mengurangi rasa hormat kepada tindak panggung malih tur tak aturi nyekar utawa nembang mumpung musike ya ana. Nah, nggih. Nggih. Langsung dipun aturaken napa dos pundi? Nggih, pun aturaken Lho, Bapak kok Bupati. ora Nyuwun duka Bapak. Bapak mboten. Jenenge kula menika jenenge arepa PP wong wedoke menika derajatipun tetep di bawah Wedok. pria. Ngoten. Nyun sewu Bapak. Nyun sewu, Pak. Miki pun dipun aturaken kalian Bapak. Monggo. Nah. Ajrih kula Pak Bupati piyaine Pak Bupati nek ngendika oponane ra dikalang-kalang. Nah, Waldain. Ini spesial Nggih. Mas Dwijo Kangko dalu menika mugi-mugi wayang tetap jaya selamanya. Amin. Ya rabbal alamin. Sembah nuwun Pak Bupati. Ngrembaka dan terus dicintai oleh seluruh warga masyarakat Amin. di Indonesia. Amin, Karena amin, amin. wayang adalah karya agung budaya bangsa. Nggih, Bapak. Saestu matur nuwun. Sami-sami, Bapak. Matur Nggih, nuwun. nggih. Mugi-mugi berkah sedayanipun. Nggih, Pak. Katuran nyekar, Pak. Pisan mawon mboten. Oh, mboten. Nggih. Sembah Iki Siap, kula siap. betake Pak, mengke penyanyi karo apa? Alah. Nderekaken Bapak. Atas-atas Pak, ali-ali dompet Pak. Copet, Pak. Pak kuwi garong ngono pawakan garong ya genah prejengan widodari Lek, ngene kok. Oh, Pak nggih. Bupati neng tengah, dewi neng pinggir jan kaya pancuran kapit sendang ya, Lek. Sendange sapa? Sendange kula kalih Lek Min. Ala-ala padha kluntrunge. Grojokan ngono kok. Menika paling saking Mas Bayu. Nggih. Kula hitung terakhirnya keterbukaan transparansi. Ah, ah. Ciro Lupatmo 6 Ciro Lupatmo 6 kirang setunggal. Lho kok ndak ndarani aku. Jenenge ndarani Mbak. Oh, Mas Bayu kok disenggol, jadi rampungi tenan. Saya ulah, aku ndak. Biar tanggung jawab kok. Kula niku ndak ndarani. Oh, anu lho, dicekel mimin kelong siji lho, sinden celemer lho. Anu sing tak pupuk bertahun-tahun hancur hanya karena aku nyeler duit, jo ngerti. Nggih to ngoten ku lho. Sekarang ngono ku lho, keterbukaan transparansi. Wong Iya. kadang-kala terbuka transparan kadang-kala sing wong rasen iki maido. Nek wong ra cocok iki paribasan ngisor tekan dhuwur cacat kabeh. Nggih to Oh, kok nggih, coba. nggih. Mimin kae lho wis ayu ning kok celemer lho. Lho. Mimin kae lho jane dijak terus ki mergo piye to ora mergo kualitas mergo didemeni dalange. Ini kan ana sing ngono ki barang wong Gek. jaba sing ra senengi lho. Kayak kuwi upama apa ya kasunyatan ya. Nyoto. Lah iya lah aku duwe Bu demenan kowe sewengi golek nggone ra kecekel no. Malah langsung jumenglung. Lah iya. Tok tek tok togung. Iya. Tok tek tok gung malian. Mbak. Lek matur sembah nuwun Nggih. Pak Bayu. Wonten nawala tes pundi? Mboten, niki ora cacahe wonten 9 to. Songo. Nggih. 9 to. Nah, 9 ki adalah angka kemenangan. Angka kemenangan. Angka sing paling dhuwur kuwi 9. 9 Nggih, 9 kuwi dipengke pira wae iki bakal hasilnya tetep 9. 9 ping pindho lak 17. Nggih. 17 kuwi 9 ping pindho 18. 18. 18 kuwi lek angkane 1 karo 8. Nah, dijumlahne tetep 9. Songo. Ping 3 17. Nggih. Loro karo 7 tetep 9, ya Songo. to. Muga-muga kanthi angka 9 iki bisa menggayuh utawa meraih kemenangan di segala
segala hal ngono lho amin Wong nek iso nutupi babahan Hawa Sanga ya iso dadi sukses. pinter kowe lek men Bapak Songo ki apa wae to, Le? Pamane aduk iso nutup lati ngomong apik. Ning aduk ora iso nutup Farzi. Lha Lho. ora iso. Dhuwur iki. Pamane terus iki aduk iso ngomong becik ning kupinge kulino nggo ngrungokke sing ora apik. Ya ora dadi apik. Lho. Terus pamane lambene iso nutup Tutuke, irunge nggo ngambu sing barengsane batang-batang ya ora apik. Lho iki. mripat loro Lah, mripat ki menatap lawan jenis lebih dari 3 detik wis zina mata. Waduh. Gur lagi menatap Lah, ya. menatap, Apa meneh menatap. bayangke Lah, lah. menatap dengan niatan jelek. Lho, berarti diluruskan niatnya. Oh, aku sindian nggo ngupeni keluarga hebat. Lho, aku sindian men diwahke tangga, kleru. Lho, mimin kae ayu dienggo nyenengke wong akeh paribasan nggo ngipur. Oh, mimin kae didol murah kuwi dadi elek. Lho, Lah murah apa ora? begenggek pamane ngono kuwi. Ya ora dicekak Niatnya gitu, diluruskan lho. Lho, aku ada di perangkat, aku dadi wakil rakyat. Jenenge wakil rakyat iki makili rakyat. Aja paribasan kuwi oh kuwi dadi niate dadi kang becik. Lah, ina akmalu biniyah. Walah yo kandhane. jan luar biasa Lah, sesuk men digawi Pak Bupati meneh. Jano. Terus Mas Bayu ora negake. Lho, Mas Bayu niku dulunya kan pedagang asongan ning stasiun Klaten to, Tur Le. zaman semono kan nggon PT KAI nyon sewu kereta rak rung seperti aman seperti Ya. sekarang lho. Akeh jambret, akeh paribasan, wong bakul ngoso, ora tuku barang disesel-seselke. Aku tahu ngamen rangkai duit aku dikepruk. Bareng ya tahu lho perjuangane mula aku jadilah pengamen yang arif dan bijaksana. Diparingi ya matur nuwun ora ya ora Oh, apa-apa. kowe yang mantan pengamen kok 5 iya. tahun kok. kabeh pengen bukti ngamen iki piye yo jal Nah, nah enak cicik-cicik ra enak cicik-cicik ra dung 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 dung. kok ngapusi kok ngamen iki piye ning nah piye ja Mas Bayu, kula nek ngamen munggah palur numpak bis, muduke ten Pungkruk. Sragen. Bungkuk Sragen terus kowe tekan Sragen tekan pasar bunder kae. Heeh. Ora langsung kiter sik turut desa mergone nek sadurunge jam 11 isih ana Satpol PP. Satpol PP mulih aku lagi ngamen pasar bunder. Nggih tuk 30.000 alhamdulillah engko bako semangka sing pecah-pecahan ki nduk tak kei semangka arep radek semangka pecah ki dolkane serapayu tak iriske. Terus bangsane klepon nek sore rak mboten enak. yo Dikake pengamen-pengamen ngoten niku. Oh, Kula iya. nggih alhamdulillah matur nuwun. Udah-udahan Sragen saiki. iki rumah kedua kanggo kula. Zaman semono ngamen. saiki rogone ning anu ning Klaten ya to Nggih. ning jiwane uga mapan ana ing Sragen 2008 ngantos dumugi 2013. Kowe urip ning dalan kuwi sak Urip ning dalan semono kuwi. Gek aku wong ayu sisan godane kok ora Alah. akeh. Wong ayu ki abot ngono ki lho. Nek bondo donya iso tak tabungke, duit tak tabungke. Tak bangun ini nek kehormatan lek jaga piye ning kok ngene iki. Tadi malam aku mimpi kawin penghulunya Tuan Ibrahim indahnya lho mungkin Kowe nek ngamen ngono kuwi. ya Oh, dhisik. Allah. Tur, Ya jogetno sepanjang toko Mas Bunder kae pasar Sukawati kae Heeh. aku kuwi mbok wis dikek dhuwit nek lagu urung rampung mesti urung pindah. Jadi Muter. ngantek pedagang anu sing bakul pakaian nang jero pasar kae, kowe nang kene ae jenengku kudu Mimin dhisik. Siapa? Putri. Oh. weh putri Jenenge zaman semono dadi Mimin. Riyen jenenge Putri Retak. Mula kan oh putri Mula kan Retak. Mimin Saputri niku mergane jeneng kula Putri riyen. Anu, Mbak kowe nyanyi nang kene wae sing njaluki dhuwit aku dadi njaluki dhuwit malah bakul-bakul. Yo kan mesake Putri kae saka Klaten, mesake Putri saka Klaten. Kene iki wis klotak kerdus ngono ki. Luar biasa mengko sejarah kakem kula. Ya Allah. Ya Allah. Iya iya rasa nangis ora nangis lho rasa nangis hei ketok kuwi lho udelmu Ya Allah, Putri kok berkala menjing ki nang kuwi. Nek saiki niku Pak Pasar Bunder anggere ajeng anu tebu jeneng apa jendok giling tebu ana pasar malam ngono tekanmu jam 7. Ngapa? Terus beritane jarene nek trowong ki rame aku nang kono ora ono blas ora ono sing kenyang jaman kono. Ra ya aku letek banget. Lah kowe kedisikan bakul sayur kok. Ning kan kuwi cerita masa lalu. Berarti manusia itu bisa berubah asal dia mau berikhtiar. Nah, toel. Sukanya toel. Nempel maunya nempel. tarik sis Semongko. Ya Allah aku dari ingat sejarah ya Allah sejarah.
Sejarah ya ampun. Dadi kelingan to jaman semono to. Terus to iki nek sik anarkis. Apa? Arep munggah ngono to. Kan nyun sewu para kondektur bis nggih, nek ngerti pengamen kan arep munggah ra itu. Heeh. Karo kancaku sing nak kasih iki balang nganggo krikil nganggo kaca. Nang kacane bis ki lho kuwi kan anarkis to. Dibledek antek sandalku kuwi sikilku ra karo-karuan gak nganggo rok mini ae to jaman semono ya. Ya jaman kowe kaya jaman kowe tetek pas kegaruk kae ya piye. Ning niku luar biasa lelakon ya Allah. Tur pengamen iku nyun sewu sing dijikuk nyun sewu. Ngamen itu nek mangan ora bayar. Heeh. Le bayar nek wis mubeng rampung pasar nika lagi bayar. Bu, kula mangan bayar es wau kali sego kucing wau. Oh. Berarti orang itu sebenarnya sing dianu jujur. Nek wong jujur dipercaya. Betul. Lah niku mangan atase pengamen lho ngerti dodok sale ngomahe kok mangan kok di ra bayar apa-apa. Mergo jujur, engko nek wis rampung mubeng pasar lagi disaur. Lebih baik Dek hidup menjanda. Mbok wis priye? Wis priye? Aku ya Allah. 2013. tiada mungkin. Mbah gak wis. Dari kelingan nggo flashback kok Ya ya. ampun. Numpak angkutan zaman semono. Nek ra numpak kol nunut kol brondol ngoten niku. Oh iya. Sampai zaman berjuang ya Bu ya. Zaman berjuang sampai 2013 kula tesih terakhir pun. Ning bareng biyen berjuange kaya ngono saiki piye? Nggih sakniki alhamdulillah ya nemu. Nemu. Dadi- Nemu wae. Wong pakarti paribasan ngunduh wong pakarti dhisik. Paribasan kula dhisik tau dicemooh. Heeh. Dicemooh kaya ngeten. Warga mriki mboten purun penyanyi model kaya jenengan. Kula mulih nangis. Warga niki emoh disumbangke tanpa kon bayare emoh paribasan. Saiki ngerti dhewe jadwalku antri-antri. Uduh ya. Pak Bupati ndhawuhi kurang petang sasi lho. Pak Bupati lho. Lah, Atase Pak Bupati ndhawuhi mimin lho. Kurang petang sasi lho. Lah jadwalmu padat wong kowe ngarit ya mbok agenda kok. Oh jadwal mancing barang dijadwal dadi. Nggih duduk sumur iya. Berarti mula kan wong bejo ki ya nek anu to paribasan. Iya. Nek wong Pak Dalang sok nemu pulung bejo. Aku anake wong ra duwe ora ana turunan wong sugih, wong anu paribasan wong ra duwe kok lho iso dadi sukses. Nggih. Contone wis ana. Contone wis ana ngono kuwi lho. Dadi jangan merasa kecil nggih. Nggih. Nah. Nun sewu nggih. Nggih. Niki badhe nyekar Pak Kapolsek Kedawung. Oh, Pak Kapolsek. Aduh, Nggih. Lek, Niki jaluk. panjenengane mau pindah tugas. Niki sangu pindah ngendikane lali janjine. Monggo Pak Monggo Pak Kapolsek. Kapolsek yuk support musik Mas Roma. Yo nggo ngini Pak Kapolsek tindak panggung. Nah, aja wedi lho. Min. Mboten no. Oh, ora wedi kok. Kita Lek karo polisi ora wedi to kowe? Mboten. Wedine karo? kita sudah punya SIM, Kudu daftar SIM. SIM ki apa? surat izin mangkal. Yuk, kayak apa? Yuk. Balungan Serujo. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Sami-sami Bapak. Dwingko Nggih. kasih waktu. Kangko Pak senes kingkong. Cangko Nggih. Kok Dwijo Kangkon. Nggih. Dwingkong kok Dwijo Kangkon nggih Pak. Jenenge angel Anom Dwijo Kingkong. Wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi Selamat wabarakatuh. malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Nggih Pak. Tentunya yang saya hormati boleh Bapak Bupati Karanganyar, Pak Juliat Mono, dan Bapak Bayu, dan krunya, dan tentunya kerabat kerja saya, Bapak Daramil, dan Bapak Lurah, dan semuanya para tokoh masyarakat, tokoh agama di Desa Bendungan yang saya hormati, saya banggakan. Nggih Pak. Makasih sekali lagi Pak Dalang dan saya Kapolsek Kedawung sudah 2 tahun 5 bulan. Kemarin tanggal 15 Juli 2022 saya dapat amanah atau mutasi ke Polres Sragen. Namun demikian sampai saat ini belum serah terima. Makanya saya masih hadir dalam acara wayangan pada malam hari ini. Dan apabila selama saya dinas di Kedawung 2 tahun 5 bulan,
ada kekurangan-kekurangan tentunya saya pribadi dan anggota saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan semoga saya di tugas yang baru di Polres Sragen bisa menjalankan tugas dengan baik dan tidak ada halangan satu apapun. Amin. Saya kira itu yang perlu sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Lali janjine Pak. Ini ngopo nih? Lali janjine. Lah iki tulisannya lali janjine. Mas Budi nih, Pak. Nggih, saking Nggih, monggo. perangkatin desa. Yo gareng Kapolsari, Cok. Latihan. Pak Yo, Kapolsek. gamelane manut karo musik. Ya, kaya ngapa? Ya, coba. Lali janjine Pak Kapolsek Kedawung. Ya, coba kaya apa? Ya, Mas. Diaturke. Ya, yuk dados. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe janjane kowe gelagaku caca nyubriyani atiku sujono kowe kencan karo priya liya Matur sembah nuwun Bapak Dalang. Siap, Pak. Matur nuwun, monggo. Luar biasa. Mbak Kapolsek, Bapak Ya, nggih, Kapolsek, siap, Pak siap, Sutomo. Nggih. Alah, alah. Lek ngematne Mbak Apri ra umum lho Pak Kapolsek. Kok kula disingkur terus. Lah nggih sing ngematne sampean tenan. Pomo wedok tenan. Wah, ndak kaya ngono. Wah, jan mbake duwe Apa? jan. Tur Mbak April kan tipe penggoda. Heeh. Lambene. Apa ya? Paribasan wong wedok paribasan napa jenenge Kak? Ngopo susumu ngopo? Lah maksudnya paribasan mriku ra iso njaga kehormatan ten Oh. mriku. Oh. Nek kula kan tak jaga banget cedhaki wong lanang kula langsung ngoplok ngono ki. Langsung merinding ngono ki. Pak Kapolsek nyuwun tulung mang bedil niki, Pak. Ya apa tugas Pak Kapolsek ki bedil tok iki lho ya. Jare kowe pengen dibedil. Ya ngayomi. Kok Monggo wonten Nggih, dialog. niki jane wonten mamundhut ning mengke saged kula aturaken men goro-goro. Oh, Sing disuwun lagu ngaten 4 miliar kalian Mars 17-an. Nggih, nggih, Pak Suro Sukir matur nuwun. Nah, lan nenek sing nyumbang lagu pangapunten mangke saged nggih goro-goro. Goro-goro. Sindene dhewe sing dianu Sing ketang sinten? lagu. Nah, ya coba. Wonten Nduk Diajeng, wonten Nduk Nggih. Purni. Sing Nggih. Chandra. Chandra, ayo Ndra, ngaten Ndra. Ah, yo lenggeran iki. Tarungke karo sinden ngapak kowe. Mimin Apri. Nah, ya. Ayo Ndra. Siap-siap kowe, Lek. Ya Chandra loro, sitoke Chandra Ayu karo Chandra Diajeng. Nah, ya. Ya, padha Chandrane. Heeh. Pri, cah loro iki ayu-ayu ning ketoke pasang susuk ya ora. Weh. Senengane kok suudon. Kowe iki senengane kok le gawe sing ora ora tok.
ketok. Buktine apa? Kan nek cedak ngono ki ayu ning hawane kan panas. Hawane panas Lah beda. kene pasang susuk, lah kowe nggo susuk malah. Ning ojo tok cetak-ceritake lho primen main spek. Iki. Mosok to. Saiki penonton bisa membedakan antara wanita asli dan wanita berjendol. Gampang titikane. Apa? Muni ndok ngono rak ketara. Chandra coba muni ndok ngono. Ndok. Coba Lek. Ndok. Lho, beda ta. Beda. Diajeng Diajeng. ndok. Ndok. Lek. Ndok. Beda kan Kakek ya. sithik kaya nah. Tarik sis. Semongko. Kok malah Sandra ki buka wadiku. Nah, iki siji saka Tuban, siji saka Cilacap. Sedulure Sri Uning iki. Oke, kula putune, Mbak. Oh, putune. Iki mahmu karo Nusa Kambangan cerak rano. Cerak. Oh, cerak. Jangan nginep mriku. Yo aja. Kono ra anu, kono kan gur tipiring-tipiring. Nek piring yo ora anu mung anu pengarahan. Tindak pidana ringan iki lho. Mung sewengi tok. Biasane ngono pengarahan terus ku diserahke ning dinas sosial. Lah kok apal men to? Yo Apal, Bang. kaya pengamen, yen saya pengamen terus sing dandan wedok tapi ora nggon papane ngono ki kan biasane ana kena piring ningo kok diaru dinas sosial. Itu kan maksudnya ngono kuwi. Ora langsung dijas kowe salah tapi diarahkan. Nek semua kabeh menghakimi tanpa memberikan solusi ya sama juga bohong lho pemerintah ki ngono kuwi becike. Hidup Sukimin. Ya ora itu pemerintah sing wis ngayomi. Lah kowe sing berorasi kok. Heeh, kowe lek ora hidup ya ora tekan kene lho. Nah iya. Oh. Nggih urip Pak nek kala-kala 3 minggu pisan nggih sok urip Pak. Apa tak? Mosok. Lek cedak karo wong ayu-ayu ngene iki urip ora? Nggih. Chandra, hati-hati lho, kono lanang lho. Ya lho ku ya padha le lanang. Enak, apa nak? Heeh. Ngaturke tetembangan kangge Pak Bupati uga warga masyarakat yang ada di Bendungan. Bendungan. Kedawung Sragen. Rakyat tangannya dibawani sithik apa ono sing Nah, apa kita dereng ono bawa. tibane seragenan. Nah, ya. Niki Berunding Chandra, sih. Chandra mboten nglengger niki. Heeh, mengking kena gare. Oh, lengger kemane mano. Mengking ngen goro-goro mengke dijaipongke dilenggerke pokoke di Badute Mbak Imin. heeh. Tawi ngono ta Lek. Apa aku leletek menungso to kok kok bagian elek. Mingkar mingkur ngono ya kena. Iya, mangga. Ya Diajeng ketokno sih. suaramu. Oh, ya. Iya nduk Chandra, Chandra. padha diajeng. Ya. Mingkar mingkur rengang karang Ayo diajeng. Kakarono. karena namarati Sinden jujukan. Golek ngirit. siwi Ayo, genti. Sitoke apa jenenge kuwi? Mbak Apri, ayo. Sinawung. Nah. Sinawung res mining. Ngapa lho kowe iki? Ra menghargai sound system sing luar biasa. Mik kok jarak 2 meter. Iki kene sing apik Ya ya. sok teknik mic-e perlu cedak tebal Piye? tipis lah cedak. Aduh. oh ngoten jenengan gurune Mbak Apri to nggih Le Ya sok cedak sok adoh. walah Kira elok. pekan. Aku kok kaya kenal ya kuwi. Maksudnya ki nek swara banter landung mic-nya Ya. jauh. Lagi apa ya kurang adoh? Ya ngene. Ya nyoba kowe contonono. cobi jenengan Le Sinawung. Coro-coro rada rono Oh, mimpi iya. lah. Allah. Ya, ya. Sia-sia. Coro. Coro. Maksudnya kowe wis apik, wis becik. Tak apresiasi kamu udah bagus, tapi kan men pilah. Endi sing belajaran karo sing ndi tatarane wis menep. menepi Sing apik lho. Kok banyu peceren piye to menep kok banyu peceren. Banyu waras kok lho ijek eling kok. Ayo. Sinawung resmining. Jare tebak tipe, dari ngene. Sik, ketok aku digawe wong nek. Cek dasare suarane remuk Sik, kok. apa aku ayu laris terus digawe wong diseketi wong. Aku soalnya pirang-pirang dulu iki aku apa ana sing nyantet aku suaraku dadi malih koyo ngene iki. Ya, Wingi ora aja ngene iki lho, susah. wingi luwih bosok lho timbangane iki.
Kuwi ki sing sulaya ki kala menjengmu. Ya anu sik, sapa jenenge Mbak Apri sik ya. Oh. Wah. Sinawong ya. Sinawang Nah. resmining kidung. Ndang saiki. Sinoba. Sinoba sino karta. Apik ya. Suara telak muntir ki ngono kuwi lho. Semua punya karakter sendiri. Lah ya karaktermu ngono kuwi. Ciri khasnya sendiri-sendiri. Nek padha jenenge kur. Kur ki suara kudu padha seragam, ra etuk sing mendominasi ra etuk diakep ngono ra etuk ki nek kur. Nek kur mic-nya seberapa? Mike ya mesti rata-rata. Misale budu iki powernya lebih ngono to. Tetep mike didohke men suarane iso seragam karo kene. Ning nek kur, ini kan tidak bisa dilihat kualitasnya. Ning nek dhewe ngene kan kemampuane ketok. Mana sinden yang cerdas, smart karo sing cek belajaran ngono gitu. Jajal suara lanang iso ora? Mreker tarto. Mereka tarto pakar dene. Nanti Lek. Ngarit. Ya wis. Ora usah jegok ngono kuwi nyapa to. Kok jegok iki lho kowe iki padake. Dehen ndak. Oh dehem. Ngelmu luhur. Gen dinekne kuwi. Kang tumrap neng yo. Kang tumrap neng tanah Jawa. Wedok suarane kaya ngono dalang putut kowe kalah apik lho suarane. Lah iki dhisik suarane apik saploke kumpul karo dalang putut ki dadi kok ngono. Mas Putut ki apik. Lah? Sapa sing ngomong menungso sebenarnya baik semua. Terus? Wong trekahe sing. Loh, semua itu kan dilahirkan baik, semua itu bayi dilahirkan suci. Heeh, resik lah. Gumantung arep tok goneng ndi wong urip ngono kuwi. Nek Putut pancen ora patut tinulat kae ora patut, dicontoh ora patut. Kang tumrap neng Lho kaya minir ning pas. Aku mah kaya minir tapi gonggongane pas. Kang tumrap neng tanah Jawa. Agama ya. Agama ageming aji. Jas. Jan. Apik tenan suarane. Lanang iso, wedok iso, rumah saku aja ora umum, ora enek sing gua. Modele kaya ketek ketulup. Kok kethek kok sia-sia iki lho. Mbok sing ikhlas. Ya, lewung gedruk diaturke. Ya, coba gamelane. Musiknya ngetone genti. Ya. Yuk, kaya apa? Diaturke. Dia jos. Dwija Laras Indonesia Pak Kangko Maligine bulan Agustus full mung prei sedina tanggal 31 pancen sengaja nggo Siti Rohat. Wah kok ya roh. Lah ngertos kok kula mengikuti. Kula ra ya sapa to. Budu iki ra mung dienggo formalitas. Asline kan sing ngamping-ngamping jan iki aku. Waduh. Iya.
Jadi jadwalnya ayah kamu harus libur aku sehari aku yo. Ya Allah, masa itu bunda Sukimin ngono lah ya. Berarti prai sedina tanggal 31 iki nggo sapa? Nggih kula to. Oh. Saiki kula mangkai bondo paribasan bendina 5 juta, 10 juta paribasan. Nek ra nafkah batin kula kok ya pengen digrayan. Wong wedoke mung ra kewetu ya pengen ngono iki. Dadi sukses di karir, sukses berkesenian ya sukses rumah tanggane. Amin. Ngoten niku amin. Lah Bu Dwi iki mbok anggap apa? Formalitas tok. Sing mrihatinke ya sini aku. Mosar lali karo sing mrihatin. Ya iya. Ayo Wong nak. kok tak arahke wong arep nanggapi kok playune nggone Pak kanggo kabeh. Aku sing prihatin. Oh sing poso sampeyan. Poso kula mubeng omah ra nggo apa-apa. Ya. Apa Kamu- Budri wani mubeng omah ra nggo apa. Lah ya bengi-bengi aku krungu suara mak pak-pak iki kowe Kula prihatin. Oh. Nek Budri niku nak gerep blonjo tok. Nek kula kan prihatin mubeng ra nggo apa-apa. Wani mubeng ra nggo apa-apa. Ra wani to ya. mbok ana kucing kok dibrakot ya. Monggo nak. Yo. Sabtu penditoran Hei. Tinting dadang Tinting dadang Tinting dadang Tupai Tupai Tinting dadang Tinting dadang Tinting dadang Tupai Tupai Oh, men. Go Hey hey Ayo sing. Lo diajeng. Rintang siang ada tanah bisa geluh ke Senadyan napet tak lakoni. Sik. Diajeng sajae kuwalan nerokne jogete Apri. Lah mak nrecel ngoten kok Pak Bokonge. Iya. Jare mau apa jenenge Kang Apa? Senane mburi mau kudu bareng. Oh, Harus energi kompak. Harus energi. Harus energi. Nek bokonge ubah terus engko delokan suwe-suwe lek bokonge pindah ning geger. Portable. Ngene iki ya, Mbak diajeng kok tasih kenyong nggih. Oh, nggih. Oh, lah wong cilik perawan kok ya urung mudeng ngobahke ngene ngene ya beda to. Nek April wis nglayani wong 28 kok. Weh. Layani wong ngejok nyanyi. Lah iya wong ngejok nyanyi ngono lho Iya. sasi iki payu ping 28. Wah, jan kowe iki. Wong wedok kemepruk ngono iki. Masuk. Ya. Sabtu penditoran Aku kiko sing lilani Ahe bakal dinawa mati Indo.
Matur nuwun. Terima kasih, Nggih. Nduk Diajeng. Sambung gara-gara Mbak Mimin Mbak Apri. Ajih, siap. Aku tak perang sedilok bae. Ya heeh. Ya engko dipolke nggon gara-gara. Heeh, polke nggon gara-gara. Ya heeh. Ya. Masyarakat Sragen ya seneng sabet, ya seneng sanggit, ya seneng lelucon. Oh ngono. Ya.